Dilanjutkan adicara yang keempat, yaitu sambutan. Sambutan yang pertama, sambutan dari Ketua RT 6. Kepada beliau Bapak Nasekun, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adim. Amma ba'du. Katur dumateng Ibu Petinggi Desa Andermolo ingkang kula hormati. Katur dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin muslimat rahimakumullah ingkang kula hormati. Katur dumateng sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh wonten ing majelis punika, ingkang boten saged kula sebat setunggal mawi setunggal. Ugi ingkang kula hormati saking keamanan Bapak Bangser saha Ibu, saking Limnas ugi, saking kepolisian ingkang kula hormati, mboten kesupen dumateng masyarakat Dermolo, khususipun warga RW 06 Dukuh Ndombang ingkang kula hormati, saking pemuda Opram ingkang kula hormati ugi lan sedaya kemawon ingkang sami rawuh ingkang kula hormati. Ingkang sepindah, monggo kula panjenengan sami nyosaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula saha panjenengan sami arupi kesehatan, seger, waras, panjang umur sehingga saged angrawuhi pangaosan akbar dalam rangka memperingati tahun baru 1 Muharram 1448 Hijrah dan santunan yatim piatu bersama Ustazah Haji Mumpuni Handayakti saking Cilacap. Kaping kalihipun salawat ma'asalam katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula saha panjenengan sami mawantu-wantu syafaat saha pitulunganipun wiwit detik siang punika ngantos bijing ila yaumul kiamah. Dumateng sedaya jamaah ingkang kula hormati, saderengipun kula nyuwun pangapunten apabila anggen kula nyambut panjenengan sedaya wonten kurangipun utawi wonten salahipun saking masyarakat Dermolo khususipun Dukuh Ndombang nyuwun pangapunten. Anggenipun maringi tempat utawi maringi palenggahan kurang nyaman utawi kurang sekeca ya Bu. Karena keterbatasan saking warga kula panjenengan sami nggih nyuwun pangapunten. Soale pengaosan ing mriki angsal jadwal siang Bu, mboten malam. Dados tempatipun nggih terbatas dan jane kathah Bu soal panas. Dadi kula panjenengan sami nggih ngapunten kemawon penyediaan saking panitia kurang maksimal kemungkinan ngoten. Lan maturun sanget dumateng sedaya warga Ndombang ingkang sampun nyengkuyung napa ingkang dados rencana saking tahun-tahun kepungkur ngantos siang punika saged kalaksanan inggih menika pengaosan akbar. Mugi-mugi sedaya warga Ndombang khususipun ingkang sami rawuh ugi saged hidayah saking Allah Subhanahu wa taala kaparingana sehat, seger waras, panjang umur, sekipun ingkang kathah barokah. Amin Allahumma amin. Dumateng para jamaah sedaya ingkang kula hormati, sepindah malih kula boten saged matur panjang lebar namung matur nuwun sanget sepindah malih dumateng sedaya ingkang sami rawuh langkung-langkung dumateng warga kula, warga Ndombang ingkang sampun nyengkuyung napa kajat-kajat ingkang direncanakaken insyaallah saged sukses. Mugi-mugi barokai dumateng sedaya ingkang sami rawuh wonten ing majelis punika
pinarengono napa ingkang dipun sejo utawi dipun angen-angen saged kasebadan saha kaleksanan. Namung mengkaten ingkang saged kula aturaken mbok pilih anggen kula matur utawi anggen kula nampi panjenengan sedaya kurang sopan saking rekan-rekan sedaya. Mugia panjenengan paringi pangapunten sak kathah-kathahipun. Ngoten nggih Pak Bu ya. Saking kawula kirangipun nyuwun pangapunten walakum minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan dari Ketua RW 6 kepada beliau Bapak Nasikun, kami aturkan terima kasih. Dilanjutkan sambutan yang berikutnya yaitu sambutan dari Ketua Panitia kepada Ibu Riftiani, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'dah. Rabbis rahli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratil muktaramin, para alim, para kiai, ulama, umara, tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh pinisepuh sedesa Dermala, khususipun wonten lingkungan RW 6 ingkang kala hormati. Penghormatan nuwun sewu sedaya mawon ingkang hadir, ingkang dados undangan saking panitia. Engkang kala hormati, engkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita selalu muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta nikmatnya yang tiada tara dengan bacaan alhamdulillah, sehingga kami semuanya kita yang hadir dapat memenuhi lapangan Tugu Tani untuk mendengarkan tausiah Ustadzah mumpuni. Semoga yang hadir diberikan keberkahan, semuanya dijauhkan dari musibah. Amin Allahumma amin. Kedua kalinya salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga yang hadir mendapatkan syafaat pertolongan di kelak yaumil kiamah, khususnya di dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Hadirin yang berbahagia, kami sebagai panitia penyelenggara pengaosan akbar ngaji bareng bersama Ustadzat mumpuni muslimat fatayat pemuda RW 6 dalam rangka memperingati 1 Muharram tahun Hijriah tahun 1448 beserta santunan anak yatim yang hari ini dapat terlaksana dengan baik. Semoga diberikan kelancaran dan keberkahan. Semua berkah Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan beberapa nikmat yang tidak bisa kita ukur dengan sesuatu. Dari panitia mengucapkan terima kasih semuanya yang hadir, semuanya yang hadir semoga diberikan nikmat sehat walafiat, panjang umur ibadahnya dengan istiqomah dan diberikan rezeki yang halal barokah. Amin Allahumma amin. Yang kedua, dari panitia tidak bisa menyediakan sesuatu yang dirasakan nikmat di hati yang hadir. Ucapan maaf yang sebesar-besarnya. Semua ini karena kemungkinan dana kita yang lumayan bisa tercukupi alhamdulillah. Dan perlu kami sampaikan bahwa terlaksana pengajian ini adalah bersatu padunya kolaborasi yang hebat antara muslimat fatayat Opram organisasi pemuda RW 6 bersatu padu guyub rukun
mencari dana untuk menghadirkan Ustadzat Mumpuni, dan alhamdulillah diberikan hidayah oleh Allah sehingga Ustadzah Mumpuni dapat hadir nanti di tengah-tengah kita. Amin, Allahumma amin. Dan selanjutnya juga dari panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya lagi, baik kekurangan tempat duduk ataupun yang semuanya yang belum meresapkan kenikmatan di hati hadirin semuanya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hanya kami ucapkan terima kasih dari keluarga besar RW 6 beserta Opram yang telah gigih berusaha mendapatkan dana dengan cara hall massal setiap malam Jumat yang kami lakukan, khususipun saya sendiri yang melakukan, dan alhamdulillah 6 bulan setengah alhamdulillah dapat dana yang sudah mencukupi. Amin, Allahumma amin. Dari kami keluarga besar RW 6 dan Opram sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan saya pribadi sebagai wakil dari panitia mengucapkan terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sebelum saya tutup, kami mempunyai pantun. Berjalan bersama ke Suramadu, di tengah jalan mendapatkan emas sebongkah emas murni. Muslimat Fatayat Opram RW 6 bersatu padu menggalang dana menghadirkan Mumpuni. Kupat segendel tak gawaring Jepara. Dari panitia menawi lepat nyuwun gungeng pangapura. Alhamdulillah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sambutan dari Ketua Panitia kepada Ibu Riftiani, kami aturkan terima kasih. Sambutan yang terakhir yaitu sambutan dari petinggi Desa Dermolo kepada Ibu Riyati, waktu dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'd. Dumateng sesepuh, pini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususipun Dukuh Dombang RW 6 ingkang kula hormati. Dumateng panitia pengawasan akbar ingkang kula hormati ugi, dumateng Pak RT, Pak RW 6, dumateng perangkat Desa Dermolo, lan dumateng Ibu Nyai Mumpuni ingkang kula tenggo-tenggo maidha kasanahipun, lan dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggalipun ingkang kula hormati. Kaping sepindhah monggo kita sedaya tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan arupi sehat sehingga wedal siang punika kula saha sami saged rawuh wonten Dombang pengaosan dalam rangka Tahun Baru 1 Muharram ingkang kula manfaatan. Kaping kalih selawat salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula tenggo-tenggo syafaatipun wiwit siang menika ngantos dumugi yaumil akhir sak mangke. Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh, kula atas nama pemerintahan Desa Dermolo sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sepindah Ibu Muslimat Dukuh Dombang kaping kalih pemudanipun
Menika suatu saat contoh ingkang sae nggih Bapak Ibu. Nah, dengan mengumpulkan dana setiap malam Jumat nggih. Menika saged damel contoh untuk dukuh-dukuh yang lain. Dan saya juga mendoakan nggih Bapak Ibu untuk desa yang lain yang belum. Nah, semoga saja untuk mendapatkan penggalangan dana dan untuk bisa melaksanakan kegiatan yang lebih langkung sae menika nggih. Nah, khususipun untuk pemuda nggih kula ngemutaken untuk kenakalan remaja menika saat niki nggih diarani saged diatasi nggih mboten saged diatasi khususipun untuk orang tua yang gadah anak-anak remaja monggo dipun tuturi ingkang sae nggih Pak Bu nggih. Nah, karena segala kegiatan yang mboten sae menika nggih mboten sae nggih. Nah, khususipun untuk juga narkoba nika nggih Bapak Ibu tua muda itu bisa, tapi jangan coba-coba main-main dengan narkoba nggih Pak Bu nggih. Nah, hati-hati mawon. Terus ada info dari Jepara Pak Bu nggih di musim kemarau menika ketika ada suatu hal yang tidak diinginkan monggo hati-hati nggih karena angin gede panas. Nah, terus misal ketika ada hal-hal yang tidak diinginkan monggo segera langsung telepon pemerintahan Desa Ndermala. Insya Allah akan saya infokan ke tugas pemadam. Ngoten nggih Bapak Ibu sedaya, menika nek wau sampun diaturi Pak RW 6, Bu sambutane kedhik mawon nggih. Nah, dados sing penting kula sampun ngajenge jenengan nggih. Nah, sami-sami sehat nggih Bu nggih. Niki merga pundi Pak? Cepogo. Alhamdulillah nggih. Sami sehat nggih Bu nggih. Nah, mboten saged kathah ingkang saged kula aturaken. Wonten lepatipun nyuwun agunging pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikian sambutan dari petinggi Desa Ndermala kepada Ibu Riyati, kami aturkan terima kasih. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, sambutan sudah selesai, dilanjutkan dengan acara yang berikutnya yaitu istirahat.